Iki lho rek, Tevno, rumah minimalis. Ukurane 6 kali 9. Hargae 370 juta. Nang mburi ki omahe. Ready kari pindahan tok. Nah, sebelah kanan kene iki wis dalane wis full pavingan, ambek sebelah kanan wis progres. Dadine iki ready jan yo omahe. Nah, saiki langsung tak nang omahe yo. Nah, sebelah kiri kene iki wis ono rosternya ambek ono pagar tanem yo. Ono apa ingin kan iki. Nah, iki langsung lanjut. Menggo sebelah kene. Nah, iki wis oleh free pagar shadingan koyo ngene iki. Ambek wis oleh free kanopi yo. Nah, sebelah kanan kene iki nggone arek karpote. Mobil apa sing iso mlebu engko wis pen tepak dhewe yo. Nah, nang kanan kene iki ono krane ready cari nguntir tok kena game sepeda atau mobil yo. Nah, sebelah kiri kene iki ono halaman depane. Nah, ambek ono topi sisan. Nah, saiki langsung lanjut mlebu brand. Nah, hop sih masih kusen rek kayu. Ben nambah apa? Kesane eset yo. Nah, iki nang gone area-area wong tamune iki sik rusuh soalnya omahe iki sik progres.